Subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya'a walakin matta'tahum. Walakin matta'tahum wa aba'ahum hatta nasu dzikr wa kanu qauman bura. Pun kula terangno nggih masalah niki surat ayat niki ayat Makkiyah. Terus surat niki surat Madaniyah tapi tentang niki ini ngenang Makkiyah. Teng mriki diterangaken oleh nafsiri Imam Suyuti samiron tahjurun nggih mustakbiri nabi samiron napa tahjurun. Dados mulai zaman Nabi Adam ngantos Kanjeng Nabi wonten niku mpun enten Ka'bah. Mpun enten Ka'bah terus Ka'bah nu di rumat Nabi Ibrahim. Syarate antohiro baitiya lit-taifina wal akifina warrukka'is sujud. Pokoke Ka'bah itu diperuntukkan tiang-tiang sing salat, sing rukuk, sing sujud. Kemudian setelah Nabi Ibrahim beberapa generasi terus terjadi penyimpangan-penyimpangan nggih. Terus Ka'bah jadi kebanggaane tiang-tiang salah. Nggih niku Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan zaman tesih kafir. Niku bangga nak mereka itu orang yang benar. Buktine dipasrai ngrumat napa Ka'bah niki eling-eling. Dadi Ka'bah iku barang suci. Dinggo agul-agulane wong kafir, dinggo sombong-sombongan terus menentang keberhadirannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh gawe ukuran umpama Muhammad iku wong bener, iku dadi pengurus Ka'bah. Berhubung Muhammad ra pengurus Ka'bah berarti wong napa? Salah. Itu disebut mustakbiri nabi samiron tahjurun. Terus ini pentingnya ngaji gitu. Terus ada era di mana Ka'bah niku monggo sombong-sombongan tok. Nggih nganti sakniki niku wonten tiyang sing meyakini Wahabi iku luwih bener timbang NU. Jare alasane wong sing rumat Ka'bah. Akhirnya ana wong kaji mulai nganggo madzhab saenake mergo roh wong Mekah iku ora ngoyo. Nek Mekah iku biasa salat ra kunut terus do omah ora kunut. Ah, sesuai ning salat tuh ning Mekah biasa salat ngangkat kursi ngalor ngidul diangkat. Ajan kowe wong Arabi bento, wong Arab napa bento. Niki kula sering ditakoki iku. Kula niku ora ampun sinau madzhab kathah, mboten madzhabul arba'ah tok nggih madzhab kathah. Harus sering ditakleti. Kula kan nate umroh 2009, terus haji 2000, pingin 2013. Nah, niki London niki kula niki radi ngeluh tapi maksa ngaji lah. Nak ngeluh ra ngaji malah ra ngamal. Jadi tetap ngaji. Kula niku sering ngertos nggih, pancen tiyang Arab nggih sing bodho nggih langkung ada nggih sami kalian tiyang Indonesia nggih sami sebetulnya nggih sami. Mergo kula nek gojlok ngoten misale diomongi wong Arab di Indonesia pun ya luwih akeh wong napa bodho. Nah niku nak misale sof ngarep iku kosong. Niku nggih mang mlaku, kursine digawa. Kula niku perasaan nak kiai Indonesia jen saya sedanten dalam hal salat. Angger gak ngeluh banget tak mboten lungguh. Nah wong Arab mboten. Ya sehat iku salat wis gawa kursi. Mau gedut-gedut. Lah kula ngerti nak sehat iku nak sof ngarep iku kosong, kursine diangkat. Badan kula. Jare tak maklumi nak menawa lara jebule kursine napa? Diangkat, ya tenang ae terus digo lungguh meneh. Lungguhe lungguh kaya wong marung ini lho lungguh kursi mboten nak Indonesia lungguh sopan. Lungguh iftiras to nggih. Nak wong Arab mboten lungguh napa? Kursi. Ngangkok nggak, ya biasa digo mloka mlaku kok di parah tenan. Ha niku sing kula nate ditangleti tiyang niku. Nak wonten tiyang nelpon ya diangkat. Diangkat terus nih. Diawara telepon diangkat as-shalah terus dipadil apa sa'i meneh. Aku tak ngerti. Gus lha iku madzhab apa? Ana iku madzhab bento. Perkarane berhubung ning Mekah dikira ngono iku ya ana pembenaran secara napa? Syar'i. Dadi mergo ning kota suci pusate napa Islam. Jadi mulane dados wong alim teng Indonesia kudu pede, mergo sering digertak ning Mekah ya ora ngono. Mulane kula wonten live niku kula nganggep satu-satu. Wonten TV live. Wong NU iku mantep kunut. Dinyek mbek Muhammadiyah, Mekah pusate Islam ora ono napa kunut. Tapi saiki iku traweh Mekah live 20 rakaat. Jare wong lucute Mekah iku traweh 20 rakaat. Tapi Muhammadiyah tetep 8, jadi satu-satu. Jadi lah cara kula iku padha klirune. Artine padha klirune, nek wis mantep kunut ya kunut ae, nek wis mantep 8 ya 8 wae, ora usah anut Mekah. Mekah iku tahu dinggo kebanggaan Abu Jahal, Abu Lahab banggane nggih nganggo napa? Ka'bah. Jadi jangan kira sarana kebenaran itu jadi benar terus, mboten. Misalnya sampean hafal Quran terus bangga, cara agama dianggap ujub, ujub ku nglebur napa? Ngamal. Sampean seneng sedekah terus mulai tebe sing mbok sedekahi yo nglebur ngamal. Wong cara Pangeran iku duwe ndekne kabeh. Dikira iso ngarepe Pangeran ngendikan, tapi piyambake kula sedekahi nang mlete mbek kula. Takoki Pangeran, duwe sapa? Paham ya, cara Pangeran apa? Duwe sapa? Ini penting kula aturaken. Jadi sampean mboten saged sithik-sithik berdasar pemerintahan Arab Saudi sing sakniki ulamae berfatwa Wahabi. Ya biasa mawon, nak. Ada pembenaran dari madhab kita, ya kita ikut, kalau ndak ya ndak. Misalnya sekarang yang jadi polemik, kula nggih sering dipisoi yang perkara fatwa. Ini ki rungokno tenan. Dan sekarang sampai jadi polemik. Cuma nggih mboten kula wales, wong song bodoh. Mator Jadid. Ini rungokno sing haji-haji. Ini masih kontroversi, tapi saya baca banyak. Mator Jadid, airport sekarang yang di Jeddah. Itu ada yang menghitung dari pihak Depak Indonesia itu 120 kilo dari Ka'bah, dari Budi, Ka'bah, dari Masjid Haram. Tapi kalau Mator Kodim pelabuhan itu pernah dihitung sekitar 70 kilo sampai 78. Rungokno ya. Nah, tren atau pola miqat itu minimal itu marhalaten. Kira-kira kisaran berapa? Dua nopo? Marhalah. Dua marhalah itu ada yang ngitung 80 kilo, 84 nopo? Kilo. Niki rungokno ya. Niki kalau tangklet sing nate-nate haji. Sampean pernah enggak dengar haji disuruh ihram di atas pesawat? Mboten nate, pernah pireng mboten? Sering kan? Sing pun mepet-mepet biasanya kan ihram teng napa? Dhuwur napa? Pesawat, karena sudah ada liwat Medina. Nah, sing liwat Medina kan jelas ya mungkin mikote saking Bir napa? Ali. Tapi nak sing pun mepet haji kan biasanya langsung napa? Mekah. Lah mungkin kuatir gak entuk mikot, kan mikot napa? Teng pesawat. Nah, itu sampai sekarang jadi perdebatan. Ini kalau kalian ngeluh nak menawi salah di delok kitab mon. Kulo nu gadah kitab niku per 100 tahun, termasuk gadah kitab haji terkini. Mulai karangan Sayyid Muhammad, orang-orang kita, ya orang-orang Sunni. Sampai karangan Wahabi individu, kados profesor-profesor fikih Wahabi. Ya orang alim kalau yang profesor. Sampai fatwa Wahabi yang muinya, yang negara, yang fatwa negara. Jadi kados teng mriki kan wonten kan fatwa orang alim mandiri, alim MUI, ono alim NU, macam-macam kan, non tarjih Muhammadiyah itu kan ada yang karena lembaga, ada yang karena individu. Nah, itu rata-rata ulama sekarang tuh mengesahkan mikot dari airport yang jadid. Sing airport sing sakniki itu kan jarak sampai ke Mekah itu kan lebih jauh ketimbang yang dulu. Hanya kalau tambah jauh dari Ka'bah tambah bagus, berarti kan mesti saya kan, paham ya? Kalau ini sing mboten haji lagi ngrungokno ben kula ngrungokno ilmu, coba pepe ra kelar kaji terus mboten. Nah, ilmu tetap barokah, masih ora kelar mlebu swarga, bakas swarga tetep sae, paham? Jenenge ilmu tetep napa? Barokah. Engko karek mlebune, paham? Pola mikot itu kan ngeten ya, anggap saja Mekah itu sentral. Mikot itu pagar, jadi ada start. Jadi sebelum haji ngambil start disebut napa? Mikot. Jadi misalnya saking Madinah Bir Ali, mungkin saking Yaman Yalamlam, mungkin saking Irak Dzatu Irqin, mungkin saking mriki kan itu zaman Nabi pun diputuskan. Nah, untuk yang dari kawasan Jeddah, dulu zaman Nabi Sugeng itu kan yang orang Mekah ya ikhram dari Mekah, tapi masalahnya ini orang luar sekarang lewat nopo? Lewat Budi Jeddah. Nah, kalau kebetulan jaraknya itu panjang, jauh, itu malah baik. Jadi misalnya sampai ikhram ke Solo malah mesti sah. Cuma keselen kemal kemul mulai Solo ngantos Mekah. Ikhram ke Jakarta mesti sah. Karena pola mikot itu mesti paling pendek itu dua marhalah dari Ka'bah. Nah, Jeddah sing kodim, Jeddah yang dulu itu mepet Ka'bah. Enggak sampai 80 kilo kan potensi tidak sah. Tapi kalau yang mathar jadid sekarang, airport sekarang jaraknya sekitar 120. Jadi potensi sahnya tinggi. Sehingga banyak mengatakan sah. Itu termasuk fatwa ulama Wahabi yang sekarang juga beberapa ulama. Nah, tapi banyak juga yang mati-matian. Wong kula melok debat niku sampai ngeten. Ya pisuh-pisuhan, tapi pisuhane kiai kan ya apik. Biasane ora muni kakekane, mau muni kurang asem ngono tok. Nah, kakekane kan pisuhane wong dalanan. Pisuhane kiai tapi luwih elek lho asline. Atok muni cara kula lho, atok muni kakekane timbang muni pokoke, Gus, sing ihram sangka mathar jadid ko Jeddah diragukan mabrurnya. Dadi luwih jenengan atok misoi timbang muni ngoten niku ngono. Wong jenengan ra pangeran kok darani ora mabrur. Kelangan dhuwit 40 juta ya akeh tenan sampean darani apa ora mabrur. Lah, nek cara jenengan piye? Lah, aku wis biasa muni sah, dadi aku muni sah wae. Seperti bangun siji sakake umat Nabi. Terus aku yakin Pangeran Nabi, antara ketemu Pangeran sah ora sah, milih sah, aku mesti aku yakin. Karena polanya sudah ketemu, polanya itu sudah melebihi nopo marhalaten. Karena mikot ini tidak ada zaman Nabi, Jeddah itu tidak ada. Nah, yang perlu sampean catat ini, sampean latihan ngaji kayak ben boten sombong. Meskipun nak sampean ra kelar kaji, ra gelem ngrungokno lagi ya sombong, pepe ra kelar ora belajar ya jenenge sombong. Wong kula sederenge kaji, sing kaji nggih tangklet kula, mergo ngalim kula, padahal kula dereng kaji. Sama tak ceritani, Dzati Irqin, Irak itu zaman Nabi belum diputuskan oleh Nabi. Pertama sing memutuskan itu Umar. Bahwa mikotnya orang Irak itu dari Dzati nopo? Irqin. Tidak asli dari Nabi. Akhirnya ya dipakai konvensi sampai sekarang disepakati dari nopo? Dzati nopo? Irqin. Artinya kalau Jeddah diputuskan sekarang mikot, dulu itu tidak ada orang pergi dari arah Jeddah. Ya mungkin. Tapi Jeddah sing kira-kira kisaran jarak dari Ka'bah di atas 100. Aman berarti di atas aman. Niki penting kalau aturaken. Nah, terus perdebatan di ulama Wahabi sendiri juga ulama seluruh dunia ngeten pertanyaannya. Pesawat, katanya pesawat kalau dari Indonesia itu di atasnya Lamlam, berarti ikut mikotnya orang Yaman. Karena ngeliwati Yaman berarti mikotnya ikut orang Yaman. Tapi kalau misalnya pesawatnya kok muter kok Medina, niku nggih liwate Bir Ali. Tapi perdebatan di sana tuh gini. Niki rungokno, kan mungkin yang ngaji di sini yang rodok pedotan-pedotan mondok kan juga ada tahu krungu-krungu sithik fikih. Pertanyaannya begini. Ada orang sumpah, "Wallahi, demi Allah, saya ndak akan ngelewati Jakarta." Dia sumpah di darat. "Wallahi, saya ndak akan pernah ngelewati Jakarta. Aku seorang bakal ngidakno Jakarta." Bar iku dekne numpak pesawat ke Surabaya moro Medan. Itu dianggap melanggar sumpah ndak? Ulama debat. Ya melanggar sumpah. Wong dekne piye liwat Jakarta. Ana sing darani ora melanggar sumpah. Wong maksudnya ra ngliwati Jakarta ya ora ngliwati sikile, ra ngliwati secara, tapi nek ning dhuwur ya ora dihitung. Wong ning dhuwur. Lah, justru nak sing darani ra dihitung tidak mengesahkan juga yang mikot dari pesawat, malah bro-bro-bro itu perkarane. Mergo ora iso misale secara fikih wong liwat dhuwur pesawat, jadi misalnya Ruhin liwat dhuwur pesawat, terus kamu bar diliwati Ruhin di dhuwur pesawat. Omahku dhuwure bar, aku bar diliwati Pak SBY. Mergo Pak SBY bar ning Yogya terbang dhuwure omahe Ruhin. Terus iso diomongno Pak SBY bar liwat omahku. Mergo ora liwat dhuwure. Sah mboten sampean jawab? Mboten kan? Jadi perdebatan sampai sekarang. Nah, apapun perdebatan itu, sampean jangan ceroboh, jangan latah bilang diragukan kemabrurannya. Jadi kalau kemarin, tahun kemarin itu sampai rame. Satu KBIH itu satu pesawat itu mengharuskan pakai pakaian ihram dari Solo. Sing pun akhir ya biasanya, sing pun apa? Akhir. Nah, sing pun mepet kan hajine berangkat king Solo langsung Mekah kan. Langsung musim napa? Haji. Betul nak yang sampean dengar, kalau yang akhir itu ihramnya di pesawat apa di Jeddah? Pesawat kan? Nah, mereka lah itu memang lebih ideal karena mesti startnya lebih jauh dari Ka'bah. Pemenang anggo pakaiannya neng putih Solo. Ya, tapi resikonya niku ya, nak pun kadung nganggo pakaian ihram, dia sudah niat kalau melanggar ihram kena. Ya kena dah. Resikonya kan itu. Mesti saya, tapi resikonya beda. Aja kaya ceritane wong-wong niku, wong-wong kabeh ya wong awam-awam niku. Terus bareng nguyuh bengok-bengok perkarane jebule cek kathok. Kula niku kan, kula niku ya anake kiai, ya sering kanca akrab ya ketua-ketua KBIH. Ya akrab kula sebagian niat apik, saya niat elek. Mesti gue takok-takokan tapi ora usah bayar, misalnya niate ngono kacau. Dadi rata-rata ketua KBIH akrab kula. Karena nak mamang takok tapi ora usah napa bayar. Nah, ini berarti wong kaji sitok untuk 1 juta, 2 juta dan ini. Wareng ini diprotes perkara ihram mikot niku meriang. Wah, piye, Gus? Kula nak ihram saking pesawat ku dinyek wong alim-alim Mekah, termasuk dinyek jenengan. Tapi nak badhe ihram king Jeddah gak dinyali, dipisoi tiang-tiang haji, jare meragukan apa kemabrurannya. Nah, hal seperti itu nggih memang nggih repot nggih. Cara kula nggih nak sampean haji sanut ae pembimbinge. Sementing ora kon celananan jin ngoten mawon, terus sing banyak repot nama masalah. Tapi saya pastikan sampean jangan pernah bilang yang ihram dari Jeddah itu tidak sah. Karena fatwa resmi ulama Wahabi sekarang pun bilang sah. Beberapa ulama kita juga bilang sah. Nah, takbir yang di Fathul Mu'in, di syarahnya Fathul Mu'in, di I'anah itu Jeddah yang dulu. Jeddah yang dulu itu pelabuhannya memang mepet, mepet Mekah. Ini pentingnya gada kitab per 100 tahun. Kalau baleni malih. Kalau yang Jeddah dulu, itu pelabuhannya itu mepet Mekah. Itu tidak meyakinkan nak jaraknya di atas marhalah. Tapi kalau mathar jadid sekarang, yang sekarang entah nanti kalau dirubah lagi. Yang kemarin saya haji itu jauh sekali, wong numpak bis ya wis kesel ya. Wong sudah jalan bebas hambatan, numpak bis kesel ya suwi ra tok. Wonten sing ngitung di catatan Depag resmi itu 120. Berarti mun susuk deh. Susuk kata kan? Paham, ini penting kula aturaken. Terus kitab piyambak, nggih kitab piyambak, kitab nih maksudnya kitab. Niku nggih ngalami periode. Terus kitab I'anah dikarang itu pelabuhan Jeddah itu masih dalam kisaran 80 nopo kilo. Saat ini pelabuhan mboten enten karena ndak ada yang lewat kapal laut, lewat airport. Niku sekarang pinten? 120. Mulane pentingnya ijtihad. Ijtihad itu pokoknya anut zaman, tapi hukumnya tetap. Anut zaman hukumnya tetap ngeten maksudnya. Kanjeng Nabi riyen nitih nopo? Unta kan. Terus Nabi nak numpak unta maca nopo? Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kowe ora iso gawe hukum ngene, bareng kowe numpak Kijang Innova utawa numpak bis. Aku ora maca donga iku. Mergo Nabi maca donga iku mergo numpak unta. Lah, iki bis. Lah, iku berat, hukum iku mestine tetap maca donga iku. Lah, soal kok kendaraan iso unta, suatu saat ganti bis. Mulane wong-wong sing sithik sunah Rasul ya ana gobloke. Lah, nek anut sunah Rasul maca donga subhanalladzi ngenteni sing mbok tumpaki unta. Ngono wae cek ora persis sunah Rasul, numpake kudune Mekah. Barang wis numpak Mekah cek pertanyaane unta ora unta sing ditumpaki Kanjeng Nabi. Bar ayo repot. Mulane wong kok apa-apa sini Rasul iku ya ana klirune. Tapi kowe nglirokno ya goblok, kowe dadi sekuler. Tapi mbok imani nemen-nemen ya kita gobloke, wong sisi gobloke ya akeh tenan. Nah, padahal orang sepakat kan kita naik kijang pun ya maca subhanalladzi. Padahal kijang tentu tidak unta kan. Lho, mboten kijang nggak mboten. Nah, Sama miqat yang ditentukan Nabi karena dari arah Medina ya Nabi pakai setara arah Medina. Begitu juga dari Yaman ya Lamlam. Zaman Nabi tidak ada era orang berangkat dari arah Jeddah. Mosok Jeddah ora digawe miqat. Lah, ulama mamang kan ape gawe sok jadi mujaddid gak berani. Tapi dulu zaman Umar tuh berani menentukan Dzati Irqin jadi miqat. Padahal zaman Nabi belum ditentukan. Nah, itu pertanyaannya. Akan ada selalu begini ila yaumil kiamah. Lah, kita-kita sebagai ulama harus teriak, harus ngomong. Pentingnya ngomong, misalnya nggak setuju pendapat ini, ya biar belajar atau mengkontrol. Yang setuju biar ada pegangan. Oh, cukup gremang-gremeng kodo santrine dhewe ra wani polemik. Kiai saiki anut negara, ilmune didakon ndi, piye urusan negara. Wahabi sendiri, pemerintahan Wahabi dalam hal ini baik, nggak berani memutuskan kecuali tanya ulama seluruh dunia. Biasanya tanya nyurati MUI, MUI tanya orang-orang alim Indonesia. Jadi jangan kira Wahabi itu berdiri sendiri dalam fatwa-fatwa bab nopo, haji. Didukung ulama seluruh dunia. Seperti sekarang misalnya Romyul Jamroh itu kan dulu pasti ba'da zawal. Zaman Nabi mesti ba'da zawal. Sekarang banyak fatwa yang membolehkan qoblas zawal. Ya karena tragedi Al-Mu'asim macam-macam. Lah, zaman Nabi itu kan apa-apa longgar. Contoh mudah gini, Sayyidah Aisyah. Ini dengarin ini. Saya bertaruh sampai kalau ketemu Pangeran. Sayyidah Aisyah pas haji itu, pas mau tawaf ifadah itu haid. Ya Aisyah garwane Rasulullah. Nabi itu karismatik, tokoh, dan orang dulu kalau pergi itu suwi. Kados tiyang dhisik dolan Pak Lek Pak Der 3 dino 4 dino apa meneh haji. Jadi Nabi dawuh ngeten. Ini Aisyah haid, jadi dia tidak bisa tawaf ifadah. Ya jadi Nabi, ya tak enteni sah. Tadi kalau haid apa tawaf rata-rata haid rata-rata 6 hari, berarti Nabi yang ngenteni berapa? 6 hari. Ya 6 hari. Ya Kanjeng Nabi, sahabat ya ikhlas wae, wong iku keputusane Nabi. Terus wong dhisik nak lunga kan suwi-suwi, perkara ini gak ada kendaraan. Ya sudah, nak nginep ning dulur ya suwi, mau mulai ya kesel. Makanya wali dhisik bojone akeh kan, misalnya wali Cirebon apa ning Surabaya, ning Pekalongan rabi. Ning kono 3 wulan, bar iku ngliwati Bantul rabi. Engko rab tok ndi, Medion rabi. Mulane bisa wae sampean ora ganteng lah turunane wali, mungkin wong wali dhisik ku. Mulane angger wong aku turunane wali songo perkarane. Lho, itu memang iya, memang Pak Hamka sing terkenal. Dua mboten wayo. Niku trauma mergo ibu, ini cerita Pak Hamka, ibu saya itu ngenes gara-gara abah itu wayo, Haji Rasul Bapak Hamka. Bapak apa kancane babah kula zaman mondok Mekah. Hamka niku anak wong alim. Ane Hamka itu dia ketua Muhammadiyah tapi diidolakno wong NU mergo Hamka itu wong nopo, ngalim. Ya anake wong alim aja Haji Rasul. Itu abahnya itu katanya sering dakwah ning gone Pematang Siantar, ning daerah-daerah Minang, ya daerah-daerah sana Minangkabau. Ya nak dakwah di desa binaan 3 wulan, ning kono ya terus ana bojone. Engko pindah desa liya suwi ya ana bojone. Ya mbok betah betah dakwah mergo betah ana bojo ya ora roh, pokoke ora usah mbok jero-jerono, pokoke ngono model wong dhisik iku anggere dakwah ya tambah bojone. Ya kayak Syarif Hidayatullah. Nang didi di garwa. Dakwah ning Cina ya mulai ya nggawa bojo, pokoke anggere dakwah. Lah, saiki wong dakwah kan mergo iso mulai dadi bojone di alasan. Apa alasane rabi wong iso apa? Mulai dadi jokono mobil ya musibah tenan dari sisi ini. Paham ya? Ini zaman. Ya, ini menyangkut nopo? Menyangkut nopo? Zaman. Jadi kalau suwun, kalau sampean sithik-sithik sunah Rasul, pertanyaannya adalah masa kita naik Innova ora perlu muni subhanalladzi sakhkhara lana? Terus wis orang sedekah orang ini, sedekah sing sunah Rasul kurma. Dhisik Nabi nak ngekeki wong melarat iku kurma. Jelas hadis sahih Nabi ngekeki kurma. Tapi misalnya wong Indonesia kelaparan, sik to tak golekno kurma, beras iku ora sunah Rasul. Kepen untune ngilu tapi. Enggak ada kan yang bilang gitu. Kowe wong Indonesia sedekah nggih napa, beras utawa duit. Mosok kowe memaksakan kurma mergo dhisik Nabi sedekah. Lah, klambi yo ngoten. Oh, Nabi wong Arab ngekeki Uwais Al-Qarni nggo jubah. Lah, misalnya suruh ndek keriting mbok sedekahi jubah. Mosok wong kerja kasar jompo jubahan. Mergo dhisik Nabi nang ngekeki klambi jubah. Jadi ngomong sunah Rasul ya rada dipikir tuh piye wae cara aturan fikih الحكم يدور مع علته وجودا وعدما. Hukum itu tetap berputar sesuai konteks. Mboten kok hukumnya rubah mboten, konteksnya mboten rubah hukum mboten kados wau lho. Pas numpak Innova tetep maca سبحان الذي سخر لنا هذا senajan to saiki ora unta tapi napa Innova. Lah nek misalnya sampean dhisik Nabi sampean ngendikan ya kowe nak kaji numpak unta, ya unta kei mangan. Engko sakake wong kae. Lah masa kowe misalnya numpak Innova njuk marahi Nabi, niki mboten mangan Nabi terus mbok bensini. Ya ora tok to padha. Lu jadi sunah Rasul maksudnya itu hukum itu udah usah rubah. Tapi hal-hal sing gawan zaman, gawan tempat itu ora usah mbok jero-jerokno. Paham ya mboten usah napa dijero-jerokno. Jadi nah, engko nek ora ulama nggih kula baleni balik. Engko nek ora ulama iku donya malah salah kaprah. Gini iku Ka'bah sing nggon suci digo kebanggaane penduduk haram nentang Muhammad mergo ora pengurus napa Ka'bah. Dan iki إنا لله وإنا إليه راجعون. Sakniki nggih ngoten niku. Ulama Indonesia diarani sepele, mau perkarane ora ulama Mekah Medina. Padahal ulama Mekah Medina sing goblok ya mungkin pirang-pirang. Bodoh ulama Indonesia sing goblok ya pirang-pirang. Tetapi disebut ulama. Lah ulama عند الله mungkin mesti bener ya, tapi kadang kan ulama benuman negara kan, ciptaan negara. Ampun repot. Paham ya? Kulo ngrasakno niku ning gone hal-hal sing harian, misalnya masalah puasa saja. Masalah puasa awal Ramadan. Kan ada ulama yang versi pemerintah, ada ulama yang enggak, semacam-macam. Misalnya Naqsyabandiyah punya pegangan 3 hari sebelum kita. Kemarin Muhammadiyah terpaut sehari. Terus NU bareng mbek Negoro, NU bareng mbek Negoro pasane. Pokoknya kena 29 nopo? 29 nopo? Dino. Jadi paham gitu. Terus kula suwun masalah-masalah sing dadi ijtihade ulama, oh coba sederhanano saalim-alime ki Indonesia ra alim ki Mekah nopo Medina. Ojo sampai Ka'bah ini jadi kebanggaan sampai melintasi batas nopo hukum. Nggih melintasi batas nopo hukum. Ngeri nak pun ngoten ngeri. Kula pun bolak-balik matur, misalnya begini ya. Ada kelompok ekstrim yang mengatakan misalnya orang sing melakukan ini syirik. Oke, kita sepakat salah. Tapi masalahnya kita punya, meskipun yang ngomong ini ulama Mekah, tapi kan kita punya kaidah. Ini rungokno tenan nggih, biar kita bisa تقرب إلى الله. Punya kaidah begini misalnya. Orang kafir itu kan menjadi Islam karena ngelafatkan لا إله إلا الله. Mosok wong Islam sing bedino maca لا إله إلا الله dikafirno. Mok krono punya kesalahan tertentu yang menurut mereka itu syirik. Bagaimana mungkin kita mengkafirkan orang yang melafatkan kalimat لا إله إلا الله yang orang kafir saja kalau melafatkan itu jadi mukmin? Kita harus pegangan itu meskipun yang menentang fatwa kita ini orang Mekah, mungkin ulamanya. Saya sering ketemu ulama Mekah dimaki-maki. Saya kan ya kenal kan, ulama-ulama kan dikenal, ya ditanya gitu. Kamane ditakoki. Saya kan sering metuki tamu dari Arab. Ya takokane elek tenan. Pertama jalan-jalan sama saya ketemu rumah sakit itu apa itu? Apotek. Apotek ning Indonesia simbolnya apa? Patung apa ulo? Pak apotek apa rumah sakit itu sing simbolnya ulo? Apotek ya aneh. Ya aneh kan asline apotek kan urusan farmasi pengobatan tapi kok simbolnya apa? Ulo mau kodok-kodok ya kena wah aneh simbolnya ulo. Ya aku sih kula roh iku ya jadi takok ini ku. Itu kan patung Bapak, itu kan sirik pokoknya walhasil. Terus aku jawab enak. Wah ora melok gawe kok mbok sirik. Lah aku mangkel. Ora melok gawe kok. Mbok sirik. Pak Hasyim Muzadi tahu ketua NU, ora iso wong kondang. Iya tahu takok wong Arab merah iso. Jawabannya kados kula akhirnya nganggo jawaban nakal. Takoki tamu ke Arab itu. Pak Hasyim, Anda ini ketua NU tapi kalah sama Muhammadiyah. Kampus Muhammadiyah itu banyak. Ada tulisannya Universitas Muhammadiyah. Terus Pak Hasyim ya ngerti nak, memang banyak universitas nopo Muhammadiyah. Dijawab, oh iya yang ada tulisannya Muhammadiyah itu yang miliknya Muhammadiyah. Lah yang nggak ada tulisannya itu milik NU. Padahal yang nggak ada tulisannya lebih banyak. Padahal Mbah Hasyim ya tahu yang nggak ada tulisannya nggak mesti milik NU. Tapi dia ini nggak nyongko, nak ditakoki ngono gak nyongko. Jadi saya pernah ditanya farmasi, saya juga kaget loh. Aku lagi sadar loh, iya tuh farmasi itu logone ulo ya. Kulo ya rada eling sithik-sithik lah, pengen kari ndak yo, kayak tak iya. Ya, tapi terus saya bilang, apapun itu, mbok arani salah kan ya bisa. Agama itu kan punya banyak terminologi. Syirik, kafir, maksiat, dosa, salah. Wong pilihane bahasa kan akeh, mbok yo aja milih syirik, muni maksiat tak yo kena to didono sithik. Lah, saya nggak sepakat sama mereka itu begitu. Wong agama punya pilihan, ono istilah syirik, maksiat, ذنب, kan شرك, معصية, ذنب, إثم, خطيئة, زلة kan banyak. Ya, tapi mereka ketika dia lagi ngakui, yo, ternyata ulama Indonesia alim-alim. Ya Syekh, ya intinya saya terjemah, bahasa agama itu kan banyak, ada syirik, ada maksiat, ada إثم, ada خطيئة, ada زلة, ada macam-macam. Mbok milih salah satu, jangan yang langsung syirik. Ya nyatanya kalau kita zina misalnya atau maling atau koruptor, kita bilang ذنب kan, nggak langsung bilang شرك kan. Tapi nak bodoni ning pasar sithik-sithik kan خطيئة yang meleset sithik. Tapi misalnya rugen kiai kok delok wong wedok زلة kepleset, engko nak kesuwen ya ora kena kepleset kan, nak kesuwen delok iku. Kan kenapa misalnya setiap misalnya kita salah kok langsung apa? شرك gitu. Kan ada bahasa selain apa? شرك. Ya, zaman Nabi itu begitu. Seringnya Nabi malah bilang itu hanya dosa atau maksiat. Di Quran juga banyak. Misalnya ومن يكسب خطيئة أو إثما. Berarti tidak semua kesalahan itu pasti kafir, ada yang خطيئة أو إثما. Faham ya? Terus misalnya ada istilah di Quran والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش. Kan tidak mesti langsung semua istilah kesalahan itu nopo? Syirik. Nah, seperti ini Anda jangan langsung bilang pokoknya ulama Arab luwih alim timbang ulama Indonesia. Mergo Arab itu turunannya Nabi, kene turunannya tunggul ametung. Wah, yo repot nak ukurane ngono. Wong Arab turunannya Abu Jahal, Abu Lahab yo pirang-pirang. Kene malah gak mungkin turunannya Abu Jahal. Piye wae kita punya sejarah lebih baik. Ya kalau nak sering gajokan bahasa Arab. Ya apapun itu kita punya sejarah lebih apa? Mbah-mbahku ora tau ngusir Nabi. Ya ta, mbah-mbahku ora tau ngusir apa? Nabi. Tapi mbah-mbah tau ngusir Nabi. Wong kaya wong Mekah. Saya itu cerita ini itu bukan mengkritik atau menyindir kelompok tertentu buatan. Kita trauma dengan peringatan Quran ini. Dulu Ka'bah digawe kebanggaan. Angger seputar Ka'bah dianggap luwih bener sing jauh dari Ka'bah. Lha iku dhisik Abu Jahal ngerasa luwih bener mergo ngrumat Ka'bah, Kanjeng Nabi Muhammad ora ngrumat Ka'bah. Mergo Kanjeng Nabi ketika terasing niku urip teng Mina. Lane kula suwun sing taun niki haji nak teng Mina ndonga tenanan. Zaman Nabi diusir saking Mekah manggon teng Aqabatu Mina. Teng pundi Aqabatu Mina. Sebab niku beat sing paling masyhur Kanjeng Nabi ketemu tiyang Yasrib sing akhirnya dadi Medina disebut Baiatul Aqabah. Kok Nabi mlebu Masjid Haram niku mboten angsal. Apa meneh nyekel Ka'bah. Bahkan eleke kelompok Quraisy ngumumno ngembargo Rasulullah niku ditulis ning Ka'bah. Nanti pireng to cerita niku. Prasasti anti Muhammad itu ditempel teng pundi? Ka'bah. Akhirnya Nabi ra wani mlebu Masjid Haram, uripe teng Aqabah teng Mina. Mulane kula wingi pas haji donga paling kathah nu teng Mina. Saiki wong-wong Indonesia iku akeh sing goblok, kaji ku nak ambek Ka'bah berlebihan. Ambek Mina ra tau donga, mergo Mina iku ora-ora. Perkarane seru Ka'bah. Ya seru-serunan iku wong kok seru-serunan. Mulane sampean nak ngaji tak warai carane dadi wong alim. Mulane teng Diba niku ora ana bakas Ka'bah nemen-nemen, sing ana ولنا المألى وخيف منى. Dadi ولنا lan iku tetep kedhe kita المألى utawi ma'la. وخيف منى lan khaifu mina. Mergo Mina niku gadah sejarah besar. Selain dinggo sebagian ibadah haji, Mina niku nate ditempati Nabi lama ketika diembargo gak boleh di Ka'bah. Ka'bah digo agul-agulan wong kafir. Mulane Allah dawuh مستكبرين به. Justru dengan adanya Ka'bah mereka napa sombong. Paham ini kan jelas ya مستكبرين به أي بالبيت الحرام. Lah ngeten iki selongko. Ulama nerangno ngeten iki selongko. Kula lagi ngerasa minoritas. Saya yakin yang ngaji di sini pun tidak siap dengar ini. Tapi kowe berarti ra siap ngrungokno artine Quran. Malah iku sekali dosa ora ampun.